Ciplu. Mau ki ora rekan bakal luput saka gudho lan rencanane Gusti Allah ya. Dinyanyekne lagune. Let's go KMB. Spesial untuk yang tahu lagu ini ABS Matur Suwun Opa Rasa tresno marang sliramu wis madani bojoku senatian mung katresnan semu wis pacut angel nggonku ngrayu semono uga tresnaku ing sliramu rasane wong ayu sayangku rateko ninggal sliramu tresnomu wis dinasti Gusti ra bisa nyawiji tresno ra kudu duweni Vicky Production, thank you. Kita goyang lagi bro. Come on. Topamania. Rasa tresno marang sliramu wis madani bojoku
hatiku